Kemet. Yo, yo, kodang kuning. Monggo Pak siapa mau? Siapa namanya? Bunda siapa ini namanya? Pak Wiwit ya. Mama Wiwit. Ya yang Wiwit. Monggo, Bunda. Mbak Amel. Mbak Amel dan juga Bunda, monggo. Awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran anggone isih tak sayang. Mobat-mobat minder anggon goleki. Ora krasa esuk awan nganti wedi. Teman-teman dengan diliyo kang jaya. Sawah mencok ning lapangan. Dedek saka kadungan. Sarwi moten. Sering ngoceh dheweke lali ning Podang kuning agawe atiku komeng. Seret ireng tak sawang kanton manise. Ati bunga yen klakon nyanding Dek Maya. Yuk. Udah siapa ini namanya? Mama Amel. Oh, Mama Amel. Amel Amel juga sama ini Mama namanya. Wiwit. Ayo Mama Wiwit.
say. Podang kuning agawe hatiku komen. Sok sok Ngeri banget malah. Yen iso nyanding siran. Ya Mas, pelok Mas. R Video Dusun Sistemnya Indonesia. Ini kita bersama Terah Foto Production. Seneng lan
Esek-esek Mas. bareng-bareng dilakoni. Bu, gimana ini Bu? Waras hidup manis rasane senajan tilas Lagunya apa? teni rondone sayangnya sudah beristri Apa? Ada request tapi Kak? saya sudah terlanjur cinta sementara Ayo Mas, lagunya apa? di dalam hati Enggak. Ya wes tak boleh karena Mas. saya tidak bisa memiliki Ora payu aku Bu. Heeh. aduh ora Piye payu to tapi kuwi saya bikin bujang-bujang kuwi? adiknya langsung tidur lelap. Kunjung arsanipun kakung ingkang saking Bojonegoro nggih. Mangga Kung kinarah niki matur sembah nuwun sampun dumugi mriki paring berkah pangestu dumateng putra wayahipun angsalipun ema-ema mugi dados berkah. Sarengan diajeng Maya. Aku kang setya satu wit-wit nganti saiki Ya ngono. Campur sari tenan iki. Campur sari tenan teh Mas. Laras Laras budaya. Kang dipun pangarsanipun Kang Mas Roko Tino Gento. Gento. Saking tlatah wewengkon Jalan Anggrek Petukangan Jakarta Selatan. Jakarta Iya. Selatan. Luar biasa jos sak jose. Ayo. Mukianto Bukan sini. Adi komong tansah limpang
Kenapa Mas? Ah, aku tadi lewat jalan. Masih aman tapi Kian? Aman tapi. Ah. Melampau tepi Ya Allah bagus banget suara kamu Mas. Terima kasih Eyang Kakung. Ya ampun Eyang, repot-repot gini deh. Kamu nggak dapet ya Mas? Ya Allah, mesan aja. Iki lo Mas, iki lo Mas. Iki lo. Engkau ne. Aku kapan sayang? Nanti ya, kita minta ya. Matur sembah. Dua kali gak apa-apa. Gak apa-apa biarin ya. Halo, Mbak. Dia tahu kalau aku marah. Oh masa sih? Oh, takut itu Mas sama kamu Mas. Waduh. Jangan disoco gawean. Terus sih. Mungkin tuh Taksi. Yo. Sampun katur Matur. nanggap Mbak Kakung. Mbak Kakung. Sembah nuwun Sampun nggih. Mbak